Masih kanggo Kang Herman Yayu Caci Mama Mimi Kacung Rayi Abimanyu Nok Nenek Suarjus Nok Depi sing duwe Mimi Sari Nok Cinse Mimi Aji Carini sedulur sing lele kanggo sing duwe wilayah Cigugur Kidul kangge mama kubu ibu kubu duh kepriben ora bisa ngilangaken bayangane kaya ananing jero angen bengen memang tekak kuwi durung damai tapi kian atine wis banget kangen apa kian wong sing wis kena atine pribadine gambaraken kebaikane atuh Gusti tulung satu waken ati wis bisa bendaning sejene ati masih kanggo Kang Herman Yayu Caci mantan majikan sing selalu setia ning Candrasari Mama kubu ibu kubu sing duwe wilayah rasane ngati yen durung dadi siji dirasa pli kuat yen nyawang Kang Herman liwat urip rasane kaku sedina ora ketemu rasa seneng atine yen nyawang manis meseme apa manis yen lakin dok loro durung ngomong atine rasa dedegan duh kepriben ora bisa ngilangaken Bapak RT sangalas bayangane Bapak RT kaya anak ning jero angen Bapak RT sangalas aduh Gusti tulung satu akan ati wis beli bisa pindaning sejene ati Bapak RT sangalas sing paling boral Bapak RT sangalas sing paling sayang Bapak RT sangalas sing lagi mbaturi ditarik maning Bapak RT sangalas Bapak RT rasane ngati yen durung dadi siji ati rasa beli kuat yen nyawang Pak RT sangalas liwat Bapak RT sangalas Bapak RT sangalas Bapak RT urip rasane kaku
sedina ora ketemu rasa seneng atine yen nyawang